Sekar Kamulyan kang dipun pangarsani dening panjenenganipun Mbah Bonari kami jil saking laladan Kampeng Rejo Kediri sawanipun Sang Hyang Ayu Rinvi Ananda sesarengan Sang Midodari Endah Sulistya ing warni tumurunipun kadya prajurit Tamtama Sri Kandi Sekar Kamulyan Wala yes lo o
dalu dampaknya, Mbah. Iya. Diambungi. Diambungi apa? Diambungi tak kira. Diambungi apa, Mas? Aduh kilak dadi wah. Oh. Ya Allah. Tiba sampean mari kan manimit, Mbah. Jenengan piman itu. Kok. Siapa Apa nih? kan Mas? Kok. Kok kok. Apa kan dong? Kok. Ndi tambekane? Rindu. Ndi tambekane mati krungu. Tambekane ora krungu. Ayo dok. Aku guruane ambekane maksudku aku ngomong. Ndi. Ayo dok. Ya, tunggal papane sing cari-cari. Yo, sing putih kumpul padha putih. Ayo. Yo. Sebagai kene kacaman puja astu puji astu. Wonten ing ngarsa Gusti tanpa pindah orang kana yo. Waras. Bisa yang ngalah. Rempi, waras dok. Ning kantoran sampean ayo wong ayu. Luar biasa. Dueng panun dipunten pamason. Luar biasa. Bengi iki para saking Sekar Kamulyan luar biasa. Siapa Mbak, siapa? Napa? Iki enek sing ngleboni iki tak rokone. Napa, Sing to? ngleboni, Mbak. Sing Nglebon. nglebon. Iki sapa? Nglebon. Kowe sapa kok iki? Iki Enam. Rimpi apa sapa to? Sop. Mas. Jaluk ngombe. Ngobrol. Tak kira lek dadi iki Pak. Apa baju bening Iki iki? ngelak apa dadi to, Mbak? Dadi apa ngelak? Dadi Dadi. dipesen tono iki. Dipesen tono iki mau wis itu. Kene. Dua karo Si. apa Si. sih? Masa ngombene nek curiga ngene to ya? Sing anu ngono. Alah. Ya? Apa lho? Jaluk apa? Aku lemes dari nek muni. Dilunggoni, Mbah. Dilunggoni, Mbah, ya, Mbah. Bismillah, ya dilunggoni. Ada lu gono. Ayo, Dok. Pipi jus tenan iki. Dok wong ayu. Ki ngombene piye iki? Cucuke ndek ndi to iki cucuke? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Asal bae dadi banyu perlu kendingan jemelu aku tak saben ora yusur sambil kala. Jure kene rimpi. Selamat dari sana ngalah. Ayo. iki jenenge kan pun dadi. Kelebon sandal iki. Kelebon jembet sandal. Kok sandal? Apa? Oh, serapan. Serapan sandal. Loh.
tenanan. Ki mau ya. Heeh, jare Mas iki wae kerja tenanan. Kowe alah rada rene deh. Oh di sini ya. Terus yo sapa to ngene iki ora sing pengen ngepek ngono kok ya. Ngepek piye maksudnya? Lho, ya maksudnya wong arek ayu kaya ngene menik-menik jan. Oh. Kaya wiraswara ya. Tapi sama percaya gak? Aku asinine banci lho. Aku lek Lah makane kok enek sebab kepit ngono ngopo? Lho makane ngempet jaranan iki Mas. Kaya bener. Lek pas bengi macake ngene iki. Lek pas lek ngene iki Rinfi. lek ini ki Rinfi. Heeh. Lek awan Rinfa. Ya awan. Lek awan Daud. Tak kira lek pentol. Apa kok pentol? Apa kok pentol? Oh, lek Dulur- awan dulur dodol pentol. lanang, Dulur lanang. Oh, yang mana? Mungkin didaulat enggak? Wow, Bisa. begitu, Masya Allah. Ngene ya, Nduk. Nggih, pripun? Wis pokoke Sekar Kamulyan ki ana selirane barang ki kok tansaya tambah regeng. Masyarakat Kanyoran kene ya muga-muga kalipur kanthi Nggih. penampilan saka kadang-kadang kinasih campur